Nek mau dikersake monggo. Nek mboten tetep proses dibuli kanjeng besar. Dan itu pas yang terakhir mengenai penjene kamar itu berarti lah putrane terus ibu mboten asal mboten di kamar itu. Mboten sedaya mboten tok. Niku nggih mboten dahar ya, Pak. Nggih sing kon kula lampahi mboten Bapak. Film nggih. Nggih mboten janjan. Mboten film yang Mboten. terus penjene kamar itu napa bahan yang dipun lampahi panjenengan? Niku kepanggih sing sami wujude kula persis. Kembaran nggih. Pinten jumlahe, Pak? Setunggal. Rasukannya pripun, Pak? Nggih nek rasane biasa-biasa mawon, Pak. Maksudipun kembar kali panjenengan apa mboten? Nggih sami. Plak. Plak. Diwejang napa? Nggih. Untuk mawon kantang. Nggih. Niku bolak-balik nggih menawi nggih kepanggih kalih kembaran gaib niku nggih, Pak. Nggih nek kagem kula mboten jarene Pak nyata. Nek sailingi panjenengan nggih, pinten-pinten kepanggih kalih kembaran gaib niku pun ping pinten, Pak. Nggih mboten saged ngetang Bapak. Mungkin saged ngetang. Kados kala wau Mas sinten wau? Mas Gosi. Faucin. Lah ngoten niku nggih pun panggih. Panggih pripun, Pak? Niku wau kan masih kan badhe sakit tanah. Nggih. Tenggene daerah Cirebon. Mbok dinyam tiyang 600 juta tapi mboten sios. Terus akhirnya badhe enten pembeli tapi namung setengah. Saya ogel. Terus kalau jenengan saking ngriki ningali ngriko ujure ngetan kula. Nggih saya ngetan kula tenanan ya. Iya. Niku pripun niku, Mbak? Lah nggih niku sederek kula piyambak Sing nyanjangi pripun? Sing dugi mriku nggih niku ngantos awis 1000 jaman rikala wonten bola. Sing dugi wonten Thailand nggih. Nggih niku. Tapi langsung mriko. Nggih. Mila Thailand niku peninggalan riyen niku sejejer kerajaan nomor 1000 sedulur Thailand. Niku peninggalan kerajaan tasih. Thailand iki. Nggih. Misalnya ngeten, Mas. Dajal pilih Cirebon ngono pripun ngoten niku? Siap. Nggih. Siap. Oh. Mboten jari ini. Nggih. Siap. Nggih, Pak. Bertemu secara fisik dengan Ratu Pantai Selatan. Ini kayak ini ngeten, Mbak. Kata sesepuh yang Cilios pernah menyaksikan langsung bertemu dengan Ibu Ratu Pantai Selatan. Ya, ketemu fisik. Terusnya beliau itu ngetutaken Budin oleh Pak Harto almarhum kepanggih kali panjenenganipun Ibu Ratu Pantai Selatan. Beliau sebagai saksi ketemu secara fisik secara langsung. Nah, ngoten niku tiyang ingkang pripun saged kepanggih beliau penguasa Pantai Selatan secara fisikly, secara langsung. Nggih niku wonten Bapak sing saged manggi wonten Segoro Kidul kaya pesisire. Niku sing tasih nggih keturunan darah biru. Nek boten nggadahi niku amis 1000 sedulur ampun. Enggak bahaya. Boten jari niku. Jadi memang kepanggih fisik langsung tadi sekolah jenengan ngoten niku Mbak nggih. Nggih Bapak, nyata niku. Nggih, berarti kan kadang tiang niku prosesnya kan benten-benten. Nggih. Kadang sing namung dirawuhi lewat mimpi supeno ngoten nggih Mbak nggih. Boten nek niku. Nek sing pra keturunan saking darah biru saged kepanggih secara fisik. Secara nyata. Nah, misalnya yang biasa Mbak, yang biasa mawon nggih. Enten keturunan darah biru, tapi kepengen kepanggil langsung, misalnya tenggene tempat-tempat suci leluhur, itu kedah pripun Mbak? Nek tempat suci leluhur mau saged Bapak. Meskipun betul nggak ada
terang darah biru nih. Boten benten niku ngagem kepercayaan piyambak sing asing Islam kenging Islam, sing Kristen kenging Kristen, sing kepercayaan boten napa-napa saged. Terang darah. Nah, Mbak, niki enten Mbak. Sakniki tiyang Jawa niki kan seolah-olah tiyang yang ngugemi agama leluhur, kapitayan, spiritual Jawa ini kan jumlahnya kan kalah kata kalau tiang-tiang agama mayoritas sakniki to nggih. Islam dan Kristen, sehingga terus tiang Jawa niki Islam niki dielek-elek, diitet-itet ya kan, disirik-sirikno, dikafir-kafirno. Nah, niku kinten-kinten kondisine badhe diwalik kali alam, tiang Jawa niki mungkin bener-bener ibaratnya sileme perahu gabus timbule watu hitam itu badhe dados kenyataan apa mboten Mbak? Nggih, niku pun Bapak, mungkin nek pun nglampahi saged ugi perang dunia ketiga saged, terus pun nek mungkin pun enten keserasian antarane kasepuan sing kepanggih nyawiji golong bumi PPK. Kirang langkung ketemuane para kasepuan kepercayaan enten setunggal atus duka makyara wonten pundi ngantos sedaya sakmenika kula tansih nenggo mbok India ndang diparingi wonten kula tak nderek tumut mbok pilih mangke kepakan. Ngoten nggih. Iki kula tansih nenggo Bapak. Dadose para pilih sepuh nempal dados setunggal niku manfaatnya ageng sanget. Nggih, kagem niki ngadepi wabah alam. Kayak misalnya wabah alam itu didamel menungso Mbak, misalnya didamel kali Cina, didamel kali Amerika, terus meskipun tiang setunggal atau sengempal atau setunggal itu fungsinya apa Mbak? Ingin nanggulangi Bapak. Nek enten makamalah kasepuan sing kirang langkung setunggal atus. Nanggulangi ini secara apa Mbak? Secara spiritual. Secara spiritual. Iya. Terus kepercayaan piyambak niki ngerangke atau sing dalan niki nek kula kan gadah fisik piyambak. Ngoten nggih. Nggih. Pun gadhe piyambak. Terus niki Mbak Gareng diramalkan 7 gunung akan meletus bersama-sama. Nah, niku cuti Mbak jenengan tinggal ini. Miturut kula mboten. Miturut kula lagi wong Indonesia ini kan diramalkan akan menjadi mercusuar dunia sampai 7 gunung meletus kabeh, wong mati kabeh jadi mercusuar dunia malah ajur umur ya Pak. Itu monggo itu panjenengan nek teng tanah Jawa Bapak Indonesia niki wonten sing bejo cuman mboten sareng. Terus giliran Bapak soalnya pun di kode utawi kontake sing saking sabdo palon mangke. Meletusi gunung-gunung itu sebagai peringatan gitu Mbak. Nggih, kersane tiyang niku sadar. Tiang Nuswantara itu saged wangsul tenggiri jati diri piyambake nggih. Nggih. Penting berarti kembali ke jati diri niku nggih. Nek kagem kula Bapak pun kula lampahi piyambak ugi penting sangat. Tapi nun sewu para sedulur pilih sing mboten nggih monggo lah mboten napa-napa. Dia tetap gunung-gunung meletus. Nggih, mboten kok paling sithik 7. Oh, paling sedikit 7. Nggih, Tapi mboten sarangan. mboten. Ini dari ini Krakatau mulai Nggih, erupsi ya Mbak. Terus Merapi, Tasik berbahaya. Berarti sesepuh ngempal itu penting sangat. Mugi-mugi ya Mbak. Mugi-mugi meskipun mboten ngantos 700 yang pinten riyen itu dikawiti gitu Mbak nggih. ini sangat ugi Bapak. Mungkin kula ngundang panjenengan Mbak nggih. Siap. Lokasine mungkin kula kabari soalnya dek pinginane niku kathah ya. Kula dicawisi panggenan Mbak. Panggenan iki Mas pakai aja untuk perkumpulan para sesepuh, bebas, nggak usah bayar segala macam.
Meskipun sejatosipun nek apa pados panggenan kula nggih siap sebenarnya. Mungkin pulau kabari Pak Wahyu pinten-pinten kapan sehingga panjenengan saged dugi rawuh matur suwun sanget Bapak nggih. Ten daerah Malang, Surabaya, Mojokerto mulai kompak sedaya niki Mas. Nggih, Kali matur tengene suwun. Banyuwangi bersiap. Terus niki Mbak sing pulau Tasik napa? Iki kan Pak Kapolri ini kan saat ini mau gantos Pak Sigit ya, Pak Sigit ini belakangan ini suai banget ya. Tapi kan ini pun bukan rahasia umum Mbak, yang namanya badhe dados polisi itu kan pas pantuke segala macam nonton itu kan mesti bayar Mbak. Kata-katanya loh, gitu tetep enten sih bayar apa-apa nggih. Mboten bayar apa-apa enten wong. Yuk, kenapa rencananya pulau ya kata kok anaknya sopir biasa, juga berangkat dilangkai ping telu, gitu. Memang anaknya pinter sangat, akademiknya saya juara terus, ya. Tapi kebanyakan tetap bayar, kebanyakan tuh. Sing bayar itu pun kepanggil yang sing 300, kawan 100, yang sing 100. Maksudnya pulau kalau kemudian menjadi aparat negara, terus kemudian dari awal masuknya seperti itu, nah, ketika dia sudah menjadi aparat, pasti dia berjalan ke sesuatu yang benar itu mesti jauh dari harapan, mesti akhirnya korupsi segala macam. Ini kan kalau tanggapakan ya kan, budaya suap, praktik KKN korupsi, untuk niku tetap akan berlanjut terus, ataukah kemudian ada suatu titik kulminasi berakhir? Iki pokoknya tatanan kudu adil seadil adil, jujur jujur. Tapi enten apa buatan bayangan itu? Wonten Bapak, mangke tahun 2020 Pak, ngantos 2030. Niku wonten sih. Niku mulai Pak. Nggih, Bukan saged yang main-main ngoten niku. mboten wani. Bukan mantun. Mboten. Mun iki 30 niki gunggunge nek petang Jawa niku 3. Antene T tunggal. Kok sinten sing saged utawi kasih kersa amis sewu kok sedulur. Ampun ngantos ndak bahaya.